Aku lo kesel. Mas, jadul tawas ya Mas. Apa? Jadul tawas Mas. Apa Mbak? Ya Mas. Orang lo lewat deh ini lagunya jalan salehoi. Gak aku apa iso. SMS Mas. Layang suara. Layang-layang. Layang suara. Bojo simpenan. Wes ora usah bingung-bingung Mas. Gamelane ben melu muni bojo loro ae wes. Yo. Wes ngono timbangane ajeng bingung kok Ora kena dari nek iki. Iki sidom ora to, Sa. Layang suara kuwi mah lho, Mas. Ayo Mas. Ya wes nang cepet SMS tayo. Yo, mangga. Ayo jeng. Ajeng. Apa to? Ya, bo lagumu apa iki? Apa Mas iki, Mas? Ayo pisah. Sir, ayo yen. Ser, ayo yen. Oke. Nggih. Niku wau bojo loro. Lak